Dadi diwaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gagih tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados diwaning para dewa, nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke mboten purun nyembah mboten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak wani nranyak ora tata krama wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru. Apa ora wedi karo soting Manikmaya? Kakang Semar Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika diwaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng diwaning para dewa. Panjenengan boten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan boten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Diwandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku namung kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Lah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene.
Rika. Wah, malah dienggo. Ngene mawon pukulun. Nek pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegor. Apa meneh meng milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut, ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Ora masalah. Gong, kawah Candra Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakaremu, arep tok keleti sakaremu, arep tok tongseng sakaremu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng ora usah cerewet iki Sardati ku ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Rawe lantas malang taputung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing kawah Candra Dimuka. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani kene. What
Rama semuris kita balik Tuyoni Gondoyoni Trisenya Purnama sasi kilar-kilar Hawi kena mastu krama sidhem Hawi kena mastu silat mrimang jagat karana silan tondo kawisisane bisana sono sinawung langkung Krista mastu tandur lambai bodho jenandur tutur katila tula tulat milap demparadya winursita upama pramiskara karo Rugyadum ing jaman murwa pinardi tameng lalata mangke tekap pasraning Dewita tan munengging pralambang matumba-tumba marma panggung sang Murawengkata sebebyar dumadining wayang Purwa Dolakane kandhane narik runtuting basa dumeng gunung Musurasa yen rasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani ring rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis renakup cang carita lo beje wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa Sariratri Hanyudri Bawana Purwa tekeng duksina gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulantang kartu pangkar kaya siram gun kaya jawapating kerembya dadi padhanging kutu-kutu walang atoga brun-wono yang bruntoyo dadi branantan pawicalan padhang trawangan nari sang Hyang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat witan dumungup-mungup mungguing hangranipun kerapek bang perngangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumono sang Hyang Arka katon sebalak tenan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanem dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ing biru moyo-moyo pucuking gunung kinemulan gendaro kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangus lan kawula dasi den sangupaya buga garap Tegal Sawai anglur slur tang pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon mari jagat pus katon melok jroning keblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebut yudha rebut teja rebut kekuwung parandri datan ana ing madani kekunging padukuhaning pring apus pundi tundung dastan padukuhan pring apus ke bawah keperintah padukuhaning Karang Kademta sinten ing lenggah madaning padukuhan pring apus menika ta warnane atmajaning Ki Lurah Semar ingkang ragil nenggih Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot
ya ki Lurah Bawur. Bersaju Lurah Bagong nedheng lenggah madaning pendhapi padukuhan. Aglar sanggaring para kawula sak padukuhan. Ngandhaya ping samudring dedharakan datang kantun. Rawuhipun Lurah Semar Badranaya. Wiwahing rupa ki Lurah Nalagaring. Datang kantun ki Lurah Petruk ingkang sampun kepareng mapan lenggah madaning pendhapi padukuhan. Ing jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsama mersane ki Lurah Bagong. Parandening mangkin adyan sampun ketingal rawuhipun Lurah Semar Badranaya. Ki Lurah Bagong dereng kepareng amedhar pangandikan. Nadyan sangganing para kawula tidhem jineng tanane ingkang sami nyabawa. Angrantu dhateng sabdane Ki Lurah Bagong. Dupe mulat rawuhipun ing Rama dadi bombong inggalih Lurah Bagong mila sigra merwani pangandikan kemalujining pangandikan Lurah Bagong ing dereng kababaring lesan. Ning pasewakan busana maneka warna oh
Sepak puspiteng Udyana miang Pandra Sarwarama ranggeng manik nara wakta Ogra Prabanya kang sumerat kenyaring teja sisiring tadi wimbo kekondo amre tiuping maruta mando saparang mangambar kongas Sukmana mangadilinu weh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Bathara wilujeng Pak slamet tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula katur nggih Bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun lenggah Bapak ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pangestune Pak kula ragati iya
Pendopo kok separuh gendeng, separuh plastik. Membanggakan wong tuwa kuwi. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas Gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendopo kene, ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana ya, Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa Cah Bagus, pangestune Masmu Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngrusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya iki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teka. Ha kuwi jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Ha wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampean niku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok. Kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak Pangling kali wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho, sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah mangan bekti kula konjuk, Eyang. Putuku Cah Bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tole. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbah. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De Tampanana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe kok ya. Pak De Petro kula ngaturaken sembah mangan bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing Pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong, kok kaya wigati banget? Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Rasa wedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service.
Jengkele atos kok bapakne dadi cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomong iki kepiye? Wis ora usah pikir ngoringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki. Aku wis tau rono, Tru. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene merga ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana ning pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugrahaning Gusti mbok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki mergo menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe nang kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puspita rum kasiring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweraras renganing driya oh
ngugek sadulita mel. Syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe, ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Domeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Ternyatane kowe karo kuwi minangka dadi panakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik, niku wis ora bakal digawe angel. Mesti gampang nggone nyuwun idhi parilaing para pepunden Pandhawa. Iya syukur. Apa ana sing wis tok cululuki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang dhuwit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak ki sepira. Bondo donyamu ki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah nguneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya, ora. Sing wigati donga pangestune Bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Lho. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak bandure. Sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam Jemuah Kliwon wingi aku ora turu. Iya, ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetula ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wah, ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Boja. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus
Aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana. Para kawula iso nyambut gawe panguput, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak, bingung, nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru. Lah, gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak ki jarene lho miturut omongane wong ki dewa, mbah nyata mbah ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane neng ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning Kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya pancen Saidan. Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Lah kok ana gurune? Wah, Saidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru kuwi lenggane ning Suralaya. Umar Bakri, utuh. Jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku ki nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing Kayangan ki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewandaru karo Jayandaru mau, kowe nyuwun dipalilah karo Bathara Guru. Oh. Carane munggah ning Kayangan, munggah liwat Andorante. Weh. Andorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Andorante, ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Sela Matangkep, kuwi ndaramu Janaka. Waduh, ning Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning Kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat-syaratane digoleki, digayuh. Ning aku ora mungkin munggah ning Kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana. Lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute kuwi Kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Monggo nek ana ta Kayangane Bathara sing tukang njabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah aku munggah nang Kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Ayo. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Prabeya,
ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ning jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sanghyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning seprene kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru, ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakangne arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samploke sawung royiwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rong dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan ta. Pancen setan tenan. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh apa? Emoh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet. Apa perlune gawe wis? Piye nala gareng? Wis turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wetruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu.
Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengke Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega pira. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, men. Tan samar pamoring sukma sinumaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk sapa sing ngempul pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing iling-iling dewa Ngejawantah nalika semanten tingkem netraning kelar Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling hanimbali rawuhipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dubepiyak kang mendung onyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat.
pati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut kanggeng awito teten cengan lingguh ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nanti. Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manikmaya Padhararja sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun Pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, Pukulun. Hah? Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong Pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha, kuwi modian ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh, nggih, Pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambi kala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih Pukulun. Petruk wonten dawuh. Piye Petruk cemplungke kawah Candra di muka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka lho, Gong. Kowe ya aja aku udah mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebatku
kula tampani nering sambikala dipun sekecaken anggenjengan dikala enggak pukulun iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak mekaten inggih apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar Bapak Semar Mir wis gak omong Mir kowe mundur siap aku tak omong karo Bathara Guru kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun nggih Pak Guru wonten dawuh Kakang sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya mboten dados menapa Kakang Semar menawi jenengan ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya ya matur nuwun ha iki ngene rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to lho nampi penangisipun Bagong sababipun menapa Bagong kuwi duwe gegayuhan ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupabuga ning jarene Bagong kuwi ngimpi impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru mongko mapane ning Kayangan mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru aku Sanghyang Ismaya mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning pringapus kene ingkang wigati mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong maringono ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna yen kowe njaluk ijol-ijole apa yen kowe njaluk liru-lirune apa mara gage kowe matura karo aku ning jeneng aku wong tuwa kowe ora tetep mungan anak polah bapa kudu kepradah nek anakku wis polah bapakne ora pradah ndak dikira aku muspra le anak-anak ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng bae ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak mekaten Kakang iya menawi telu mekaten menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi syukur lah terus wangsulamu piye nuwun sewu selaminipun kula menika dados dewaning para dewa sinembah para Jawata para kawula estining manah kula menika tasih gadah raos gelo Kakang lah ngopo lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka Kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka Kayangan lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa kuwi sing tok gayuh wis kasembadan mula aku tulungana aku sing wis trima urip ana ing jagat iki gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula lah terus namung kemawon selaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa nuwun pangapunten Kakang Semar
tasih wonten kagol kageling manah kula pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke boten purun nyembah boten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo gaunggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar. Bagong badhe kula paringi kajeng Diwandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun prisani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku namung kon nyolong kowe. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas kira beda. Lah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ngene. Rika. Wah. Malah dienggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana. Bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah.
Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit. Aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wis tak tegur kok. Apa meneh meng milike dewa? Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wan, wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut, ulun cemplungake ana ing Kawah Candra-Dimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candra-Dimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakaremu, arep tok keleti sakaremu, arep tok tongseng sakaremu. Ning Bagong ki menungsa. Mot sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan kok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki Sardati ku ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kosok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Rawe lantas malang taputung. Kita wani karo panjenengan ulun sing tak wedeni apamu. Ayo ning endi papane wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candra-Dimuka. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani jembar wani regane. Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Ha kok dadi kowe wani ku Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Ha kok dadi wani? Aku ki wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngopo? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku malah bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono.
sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe nek pancen salah wajib diwaneni ora usah kuwatir Pak wis mati tak wujudane ngono ya wis men ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok esuk 2000 sore 2000 boros ora jamak-jamak ayo kebangetan embere kok ya nyicil orang ya kebutuhan liyane terus ah iya ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono nek kowe pancen wani tandangono nala garing aja ngewangi Petruk aja ngewangi ndak kelepetan dedusan wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata oke padake aku ki wong jireh padake aku wong kalahan wis Semar rasane ndi-ndi ora rasane ndi-ndi reng ya Petruk rasane ndi-ndi ya aku tak mangkat methoke Bathara Guru ngati-ati lho Gong Bathara Guru kancane pirang-pirang ora masalah kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang ketapke beres aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rong bis Mangkemu mengijen aku ora aku yang nggo rombongan dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa ya sekono ngarep wis ya Truk ya iya Pak iya Reng ya sing hati-hati kono seneng aku duwe adi sing kowe ngomong apa ya ora dong bareng nggih Pak iya sing hati-hati wis lenggah sing kepenak aku mangkat aku wit ngopo kok ora sida aku perang kok atiku ora nyaman ya Pak ora nyaman apa ketak kandhani Pak gareng seneng karo bojoku apa iya wis sok WA aku sok ngonangi kok ngopo reng ora kok ora ya iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora ayo nggo kesibukan kok Truk kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya tulung dijagake ya Pak iya ya engko kowe dhewe seneng dapurmu ora bojomu bisu justru kowe malah ora nyuwara memang pon lenggaseng sekeca ya Pak aku tak metu njaba ya sing ati-ati Bagong pethoke aja kuwatir men apa Pak kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun arep nangis tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan ora nyono jebul lah kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badhukan pringapus syukur Bagong bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira nadan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong bareng ndak sawang Bagong saya adoh medun saka pendopo wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning Balumbang bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nala Gareng apa kowe ora ngeman karo adimu Nala Gareng Sule